iki lho musuhe iki lho aku awal dhewean nek ono aku apa sopor cepet men iku lho nah iki lho mas dhewean yo iki terus aja nek kok ngene itu si sebelah kono tuh. Dewean wong dewean. Lulak-lulak. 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 Ah, alah-alah. Alah di kawasan sukun. Pak Ayah, Pak Ayah. Kita ngene, ngene, Pak. Ini. Yuk, saya tak kanone. Eh, mbak on kok dewean kok. Kok iki sebelah iki. Ya, Bu. Kawasan UK. Ayo, Yang anjing sadu ya. Oh, dingin sayang. Anjingan. Iki lho, iki lho. Oh, nek anu ya we. Ya yo yo. Heh. Ah, oh. Iya, enak. Ora kacane. Heh, aku nek kuwi nek ono mah. Tak amit iki ya. Hei, aku malah nganu. Apa iku jenenge? Iki lho, singgir kene lho, Min. Iku malah dicokot mbah apa iki? Heh, napa to? Heh. Kuwe. Sayang. Wah, aku ngene iki. Dek bengi ngelabur kayu putih. Mana oh asli minyak long up ya. Ini sayang gimana sih? Ayo lah, ayo kita kena lah. Bongko. Bongko. Enak. Ngopi ya? Ngopi aja wah. Wah, ini dan ini loh. Jadi lagi. Wah, bisa dibeli. Ayo, dulu ayo. Wah, bisa dibeli ya. Tanganku itu song ini ada. Eh, aku ngene tekan dindi malah. Wah. Apa ne? LU. LU heavy car. Aku jurus tumi-tumi aku. Eh, tadi malam sadu ya. Ya sadu ya. Sadu. Lena. Aku ya ro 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 ni ya wah. Wah. Acut ne lo wah. Nyangi lo yang nduk yang. Wah, ya, ya, ya. Ini kita rencana di Dieng masih satu minggu lagi kita bisa. Ayo. Hei. Enak, Mas. Anu itu. Mas Pajo. Ono ya lu itu malah gula. Itu tak tahu sih. Kering bilang-bilang. Wah. Pokoknya sebenarnya ya tahu itu. Halen yuk. Bawa itu. Atus ditusi. Kedinginan dipeluk. Oh. Iya, iya. Wah, tak kenal. Anu, Mbak Susi. Ini orang itu apa anu? Sesok juga kan miliki nih nginep nih hotel. Hei, endo nih Mbak Susi Mas Parman, Mas Parman, kau
nek tendo iku ya aku tak nginep ning hotel ya. Hotel ning tendo dhewean. Ya ora ono pasangane. Setuju. Ya kira wae. Ya. Saiki kulo pentol. Pentol. Wah, enak ya? Enak e ya, wah enak e. Nek nah. Wah, ayo lane aja dadi jomblo ya. Aja jual mahal wong iku. Aku ra jomblo. Lah terus apa? Ning payu. Ning ngurung ketemu jodone. Ayo padha ae yo. Ning payu. Lah enak e. Ya wah meh ya. Oh, wes yo enak e. Ya jaga barang ya. Iki sing jaga tenda. Heeh, enak e. Enak yo. Karo karo tiliki kok grobakem kok nek dicolong wong ya. Wis ayo yuk. Iya. Dokem kok nganu godhok neng kono? Godhok neng kono? Iya. Malah ngilu aku. Ya yo tak godhokno. Ndak segede sing cilik. Lho ya enake segede. Siji wae loro. Loro-lorone. Eh lho ndak kowe. Ya go wa. Aku lho kak wae mau. Loh. Ya. Lho ndak ora ndak e. Kali aku. Oh aku karo ngono opo. Lho. Heh, malahan aku sing tak gawe iku mang gok semuanya mana lo? Godok kafe ya mas? Iya. Lora ya aku sarap kok. Iku gelem gue dok iku. Dok. Saya gede apa saya cilik? Oh dia, dok wan gede. Ora, digonku. Ora, iku dokku. Dok tetep nih. Oh, ini lo. Kan kuis digodok no iki yangem. Itu digodok no yangem. Aku dok happy. Wah, sapi rangan dua. Dok banyak, dok happy. Sapi nana. Loro gak godhok kabeh inu. Eh, ana loro. Jaluk dokku ya. Gak apa-apa loro ora nggo kowe gedhe. Aku banyak malah. Dokku sapa sing godhokno? Dok apa? Dok apa? Dok gedhe dok. Dokem bosok mambu. Eh, ora. Apa? Kok becak karo watu. Dokem iku kene terus karo kono. Iku mateng iku. Goyak dokem. Balik. Ya. Tak godhok sak awak-awak. Tak jahe. Foto dhewe kan motokno wong liya, Mas. Mas. Apa? Fotokno. Ya, aku fotokno. Apa tak nggo ning undangan. Fotokno. Sampe ya. Sampe ya, sak Mas. Ora depan lah. Lho diwalek ah. Tuk nganu ah. Iso ora? Wes, sik sing arah ambyarah nah, Mas. Oke. Masak ah. 1, 2, 3 Nah, Mas. Eh, cekan tangan. Piye, guys? Oh, ngene. Ayo, Mas. 1, 2, 3 Nah. Aduh, Mas. Piune ketokno sing apik. Mundurne. Tolak amat ya Mas, tolak. Karo liga ya apa-apa ndesor. Mas teko, tadine ketok ya. Lem degek. Mas teko pokoknya pemandangannya ketokno. 1 2 3. Ya ya sile ah. Bisa. Aja lu ngose yo Mas. Jon nang kon nang. Duh. Mau apa wisata, Mas? Hah? Wisata aku nek. Kalau ndek dhuwit lah Mas. Pame wisata. Ah, wisata dhewean koyo lah bung laler kengko ora usah foto nang wae. Oh, acara view dhewean ngene iki are. Lah kalau turun nang omah kemulan sing brukut karo sarung. Turun nang omah. Angkat Mas. Sa, sing apik ya. Meluk sik.
Lho kok ngene kowe? Lagi no, Mas. Aku gak kepengin. Ya karo wedhus ya ora apa-apa. Lho kok yo ngedak pacarmu, Mas. Kan di pacar wedhus lah. Siapa ya? Ayo. Nah, wis wae piknik aku sapa iki. Piknik e dhewean. Lah, piknik dhewean kok yo jaluk tolong ra gelem. Aku piye lah? Ana wedhus pek bojo ya ora apa-apa dhisik. Yuk foto yuk sayang yuk. Cek. Selfie. Wah, tapi gini nganu ewoh kok ngene aku dejine wis goyang sampean senyekeli aku sing action ngono. Lho kok tiba ngono lah yang sing apik go. Nih, aku nek tangan kene ngene lho. Iku penyet aku action. Man. Heh, nyuwun tolong aman. Paman. Beneran ono kuwi? Fotono. Ayo Pak Wehno, Pak HP-ne, Pak. Iki kula fotono. Tulah foto nasi dulu. Iki lugu kenang-kenangan. Tulah ngaman eh. Yang foto sing mesra yo. Yo yo. Nisor go aku ngene lho. Kowe kok ketok dasku gede. Iki kan fotone pandang-pandangan iki. Yo. Maksudnya ngene lho. Iki maksudnya nek mbok foto ngene iki ketok lemu wonge iki ganggu yo mandang aku ngono lho ya rodok-rodok ngene lho sing mesra mandang aku aja mandang iku anggap ae ku ora ono lho yo sego duwo kok mbok foto ae kok nang aku lapo man kok malah ketes-ketes ngono iki foto kok malah foto malah rada foto malah ngecas kok wei ndak difoto iki wis action durung kok urung bar kok urung bar sego aku fotone sediluk engkas heh kowe nek nulung wong gajaram gede masuk swarga lho sapa ngerti ngene iki kowe terus goyang kowe rene mau apa piknik lah piknik udah apel piknik karo sapa dhewean lah iya iku sapa ngerti kowe nek kene kene gak jodo jodo ayang nek yang iki heh iki kan kowe piknik nek kene iki Candi Arjuna. Yo. Nek lanang Arjuna, nek wedok Arjuni. Kowe dadi Arjuni wong karo ande pasangane. Gak sapa ngerti kowe bar moto aku, terus kowe entuk yang ning kene kan. Ngono. Yo sah. Cepet dadi foto, ra sah bekas apa malah ngiler. Itu kok malah ngiler. Lulungan, ganggu wong pacaran ae. Penyakit. Dijaluk itu wong. Jaluk itu wong ora konsen. Pas gini lah yang gua tak no apa ini mas gini lah ini siapa kan ini embal ini ya ini siapa ini wah tak ya ayo aku nek bejal karo mati bejal ora koyo nyanyane ora nyupeni mogrok ta ya ate posisine awak dhewe lan lak nyanyan eu iso ra iso kuwi kan omah kan omah yo ngene ae lah mangane ya ngene ae ngono wah saya yo nek kok wong ora kok ada udah gue gak mau aku gak ada ini ya lo apa ini kok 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 sih oke kondi udah lama uyo uyo kalian kalian bukan motor mau aku yang wes nih kau nol lupa hijau barang lupa aku ya aku gak sih wes ayo balik ini omah kayak lo lapo iki yo ini nih. Ayo. Hei. Kok mau yo? Foto no. Ada orang sini. Ngono. Lah. Eh ya ya. Enggak ada. Enggak ada. Ini. Ya, ya. Ya. Waduh. Wah, kurang dhuwur kowe karo sini. Ora men. Dhuwur yo. Ya, ya. Moko. Ayo. Nah, iki rada dhuwur siki. Lah ngono. Lumen aja enak. Siji loro.
Aduh, hancur cum-cum, ini terus.